Kalajengaken adicara kaping 21 nggih tanggap wacana utawi atur pamasrah saking keluarga Risang Pinanganten kakung wonten ing kalodhan punika badhe kasarani panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Asrori. Pramila dumateng Bapak Kiai Ahmad Asrori wekdal kula aturi sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Dumateng ngarsanipun para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh, aji sepuh kasepuhan ingkang pun sepuhaken ingkang sami rawuh, ingkang dahat satuhu kinabekten. Langkung-langkung wonten ngarsanipun Bapak Al Ustadz Kiai Agus Sakroni ingkang kula hormati. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kusmin Sarimbit Dalah Sagotra ingkang dahat satuhu kinabekten. Pangombyong saking tlatah Bandung Harjo saha ingkang kula hormati, tidak ketinggalan dan tidak lupa mempelai berdua yang pada detik ini sudah sah menjadi suami istri, yang saya hormati dan yang berbahagia, kru hiburan saking tulaan soho pambicara pambiwara so sakgrunipun cucuk lampah lan sanes-sanesipun ingkang kula hormati. Murwakaning atur monggo kita ucap puji syukur ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumati, zat ingkang murbeng zat inggih menika Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi benten-benten kenikmatan arupi segerwaras panjang umur katitik siang menika kita sami taksih dipun kersakaken dening Allah Subhanahu wa taala saged bertemu antara dua keluarga Bandung Harjo inggih menika Bapak Sumar Sarimbit adalah keluarga Bapak Kusmin Sarimbit cak keluarga besaripun. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya wonten ing menika majelis pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shalawat salam monggo kita aturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau sekaring jagat mustikaning bahwana ingkang badhe paring syafaat dumateng kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi kanthi sholawat salam kita sedaya pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, kakung sumawana putri ingkang kula hormati, nyuwun gampil kamerdekan dumateng panjenengan sedaya bilih anggen kula ngadeg nyigek anggen panjenengan wawan pangandikan setunggalipun keranten ngemban dawuhipun Bapak Sumar
Sarimbit minangka talanging atur ingkang angka sepisan Bapak Sumar ngaturaken salam taklimipun dumateng keluarga besaripun Bobo Kusmin kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu, siang menika Bapak Sumar Sarimbit boten saged rawuh sowan derek ngarak ngabiyantara putranipun anggenipun akid. Sebab Bapak Sumar Sarimbit wonten dalem nggih wonten hajat ingkang kados mekaten. Pramila siang menika dipun wakili Pak Denipun, kakak tertua, kakak pertama. Nggih Bapak Sumar nyuwun ngapunten ingkang kathah dhateng panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun minangkani talanging atur Bobo Sumar Sarimbit ingkang angka sepisan inggih menika sak sampunipun putranipun ingkang nami Yogi kaakitaken kala wau kula dipun pasrahi masrahaken dumateng Bobo Kusmin sak keluarganipun saha masyarakat Ujung Watu Dukuh Dongsari saperlu nampi ingkang putra Yogi supados dipun akoni dados mantu lan kados putranipun piyambak lan masrahaken napa ingkang dados cangkinganipun Bapak Sumar boten beto napa boten cuma cangkingan menika nek dipun kerta dipun aji kerta menika boten wonten ajinipun. Ananging adik kula Yogi rawuh sak rombongan rawuh wonten menika daerah Ujung Watu menika boten beto modal napa-napa Pak. Boten beto aji napa-napa. Cuman ingkang dipun beto adik kula Yogi menika setunggal inggih menika katresnan kalih ridhanipun tiyang sepuh. Mila katresnan menika larang reginipun. Tanpa adanya katresnan kekalih keluarga boten nganakaken resepsi ingkang kados mekaten megahipun. Dados kula emut nyuwun sewu Pak Yai Agus, kula emut dandang gula para pujangga riyin ingkang modal katresnanipun inggih menika gegarane wong agrami. Leres Pak, ngoten nggih. Dudu pondo dudu rupa amung ati pawitane luput pisan kena pisan yang gampang luweh gampang yen angel-angel kelangkung tan kena tinuku arta. Modale Mas Yogi niku katresnan kalih ridhanipun tiyang sepuh kanthi katresnan dipun bangun kados mekaten kala wau bilih sampun sah dados suami istri wong wau sampun kompak sah ngoten sedaya kemawon mungel ngendikan kados ngoten niku nek sing lanang sing wedok padha bektine
saling menutupi kekurangan-kekuranganipun, satu dengan yang lain saling membantu, insya Allah mawaddah warahmah, ketentreman, keayeman di dalam membangun mahlige rumah tangga badhe dipun rindani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pisan malih dumateng Bapak Kusmin, pasrah dumateng adik kula Yogi kalih gambir suruh sak klopone sak pikulane, panjenengan tampi kanthi lega legawaning manah, namung menika ingkang saged pun aturaken dumateng Bapak Sumar dhateng panjenengan Pak Kusmin. Ingkang salajengipun nyuwun ngapunten ingkang kathah dhateng panjenengan sedaya bilih dhateng kula sak rombongan wonten mriki sajak sak desa Bandung Harjo paribasane kula beto sedaya. Merga napa panci keluarga niku keluarga besar. Nggih asli besar niku wong wonten besar-besar niku. Ngoten asli besar-besar. Keluarga banyak, keluarga kathah Bandung Harjo. Mila kanthi menika ngapunten ingkang kathah. Solah bawa munamuni adab ingkang sajak kirang nresepaken dhateng panjenengan sedaya, kula ingkang dipun kuwawi matur nyuwun ngapunten ingkang kathah dhateng panjenengan sedaya. Oke, kula tak dodolan Pak, kula menika ten mriki sak rombongan beto dagangan. Monggo Pak Kiai Agus Sakroni bilih betahaken biro jodoh mangke hubungan kalih kula. Kathah niku napa niku jago-jago bab napa doro-doro ingkang kula beto, tinggal milih insyaallah sampun siap tarung Pak. Ngoten. Sampun duwe jalune pun dados niku. Ngoten nggih. Mula kata menika monggo bilih ngersakaken murah-murah dolombiyokan mawon. Ngoten nggih. Para bapak saha para ibu ingkang kula hormati, sak sampunipun paripurnaning atur, paripurnaning adicara ing siang menika, kula badhe nyuwun pamit, nyuwun idi pangestu pandonga. Mugi-mugi anggen kula mlampah saking dukuh Dongsari Ujung Watu dugi daerah Bandung Harjo pun paringi slamet wilujeng widodo ing sambikala, boten wonten alar setunggal punapa saged dugi dalem kula piyambak lan saged kepanggih kalih keluarganipun kula piyambak tanpa wonten halangan setunggal punapa. Ingkang terakhir nyuwun sewu yogi mangkih kula beto wangsul ten Bandung Harjo. Yogi mangkih Pak Kusmin, yogi mangkih kula sambut ten Bandung Harjo. Neng sing adik Cindy tetep ten mriki senajan sampun dados suami istri. Insya Allah kurang luwih tabuh setengah songo, insya Allah kula dugi mriki setengah songo jam songo kula dugi mriki mundhut nganten estri kula beto ten Bandung Harjo mangke dalu pun aturi nderekaken. Pak Sumar pesen kon melu kabeh yo Pak. Siap kula anggere ngoten lho. Nggih monggo dipun derekno mangke dalu nganten estri dipun derekno ten Bandung Harjo. Ngaten. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika wonten tali asih titipan saking Bapak Sumar nggih kapurih maringaken dumateng Bapak Kusmin, kula aturi nampi Bapak nggih. Monggo. Ibu nggih. Ibu monggo, Bapak monggo. Ibu silakan. Ibu mawon sing nampi nggih, monggo. Monggo pun tampekaken.
Bu menika panjenengan tampi kanthi ikhlas, mugi-mugi berkah barokah manfaat sedayanipun. Ngoten nggih. Matur suwun. Bapak Ibu ingkang kula hormati, acara menika saantawis sampun dangu, kula ningali para lenggah sami padha kesel kadosipun. Ingkang terakhir bilih kula anggen kula matur wonten sisip sembiripun nyuwun ngapunten ingkang kathah dhateng panjenengan sedaya. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.